Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, seluruh. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore. Kepriwe kabare? Gimana kabare? Sehat? Hmm, ini vlogku kali ini ngomong bahasa Indonesia. Kayak kok nang vlogku piye? Aku harap bagi-bagi resep obat batuk resep sekang Cina asli, Cina langsung. Aku seminggu 2 minggu yang lalu aku meh bae di karantina soalnya watuk ora mari-mari lah. Majikane aku kan meriksakan aku 3 maring dokternya malah ngomong aku kon di karantina 3 dina. Nah, majikan aku wedi, akhirnya nemu resep obat batuk, yaiku iki ayam direbus. Iki air sing kedua lo ya. Rebusan air pertama dibuang, terus iwake ayam dikumbah bersih ben mambu iwake iki ilang. Nah, iki iwak wis umep banyune. Bahannya apa? Iki jahene dicemplungna. Tinggo obat watuk lo ya. Diwai jahe. Terus bawang bombay aku nganggo siji bawang bombay tak kerajang. Cemplungna juga. Tangan aku bersih loh. Bawang bombaynya dimasukno kabeh. Terus iki ana bawang putih wis tak kumbah. Terserah bawang putih ya sepira. Melu direbus. Nah, iki dimasak nganti mateng. Kuahe diminum. Dadine iki engko aire iki ora mambu bawang putih. Bawang putih iki ilang mambune. Banyune diminum juga oga mambu bawang putih. Seger. Bumbu mung diwehi uyah tok lah ya. Dikasih garam. Aja dikai penyedap. 1 sendok garam. 1 sendok setengah. Kecil. Aja diwehi penyedap lo ya. Wis ditunggu ngampe mateng kabeh. Engko angger wis umep, bawang bombene wis mateng, jahene wis berasa, aja asin banget, pokoknya aja asinan nek tawar iki malah apik. Monggo jajal ya, tak review kuwahe diumbe kepriwe rasane. Ya wis iki ben matang disit, umep disit, engko tak lanjut maning. Nah, iki kuwahe wis mateng. Nek air sing pertama tinggo nggodhog ayame dibuang, dadine kuwahe ayam bening. Njajal diumbe yo. Iki obat batuk resep sekang Cina asli, dijamin manjur. Soalnya aku wis nyoba, tapi ya aja sepisan ngombe lo yo. Ngombe terus ketimbang tuku obat terus suntik terus. Soalnya aku nang rumah sakit wis tuku obat, periksa dokter nganti ping pindho ora mari-mari. Nah, nek watu kayak aku marine karo iki jajal ayo diumbe disit. Nah, iki kuwahe iki anget-anget panas.
pedes anu terus apa jahe, tapi bawangnya putih ora mampu blas, jadi ini orang jelei. Obat watuk mandi tenan, aku wis nyoba, wis sering apa nggaweni angger watuk nggaweni piye siki. Maring dokter ping pindho ngombeni obat sing suntik apa sembarang, ora mari-mari gen watuk bae. Nganti mbaya aku maring rumah sakit, aku arep periksa maning nang rumah sakit. Dokternya ngomong aku konti apa konti geli, kene ngomong konti geli anu di apa karantina. Majukan aku wedi lho, wong ora tau metu, ora kaawur batur, ora metu maring omah maring ngendi-endi kok arep di karantina. Wes ora usah diperiksakan, mending apa golek obat jamu dewek, golek tambah liyane. Sadine diwai ramuan sekang Cina asli, kue, jahe, bawang putih, bawang bombay, daging ayam lah, balungan ayam di umbe banyune. Mari alhamdulillah. Uyu apa bumbune mung uyah tok, aja diwai masako, aja diwai pokoknya penyedap apa sekabehane iki aja diwai. Dadine mung bumbune mung uyah tok. Seger, panas, anget. Soalnya aja ini kudu ngombe telaten, aja mau sepisan tok ngombe yo ora mari. Ya wis ya, njajal sing akeh pada watuk di jajal nggawe resep iki insyaallah mari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun. Wis like, komen, wis ndeleng. Moga-moga sukses bareng-bareng. Amin.